Ngamarta wis kelakon dijaluk karo ratu sabrang kang dijeluk Prabu Dewa Darma. Mlaku dhisik aku nuti saka mburi. Aku njaluk pangestu lanang juritmu Yayi. Ayo Arjuna. Sing jeneng Arjuna perangane Pandhawa ilang. Ana bocah nono nang brewok sapa? Aku putut Lintang Trenggana kuwi sapa? Prabu Dewa Darma. Arep apa? Ngamarta tak jaluk. Ngamarta duwe para Pandhawa ora ana sampura peti lawan kowe. Gelem mudhun apa ora? Besok ora gelem sae kepetene mati dening aku. Mati kowe ya. Ayo. Mundur kok terus ucul-ucul ki piye? Wah. Dudu menungso. Sapa? Prabu Dewa Darma. Oh, lah nek ngene rak njur padha ngerti kabeh yen kuwi sewu mboten kinten paduka Kakang Bratasena. Ya iki mau aku. Syukur bagi sewu dinten mangke para Pandhawa setunggal mbaka setunggal sampun timbul. Wis aja ngrembug perkara Pandhawa sik. Yayi, apa? Ratune apa sekti tenan? Sekti tenan tak jajale. Iki mangle dadi bocah gedhe dhuwur ki geti ana kaki-kaki sapa iki? Aku Begawan Dewa Resi ki sapa? Prabu Dewa Darma. Sapa rawi-rawi lantas malam-malam tak putung. Nyoh.
malah jebul padha nglumpuk enten mriki. Ndara Warjuna, Ndara Punta, Ndara Werkudara pun sami nglempak. Iya Kakang iki ingsun, iya aku Semar. Lha kok padha tindak saking Ngamarta niku sebabe Kakang Goro Ngamarta ketaman pagebluk. Durung bisa mendha kepara kawimbuhan murcane jimat Kalimasada Kakang. Ingsun ngupadi jimat Kalimasada lawan Yai Werkudara. Nanging nganti titi kala dina iki durung ana tandha-tandha jimat Kalimasada bali marang Ngamarta nganti judheg. Direwangi manglih dadi pendhita, manglih dadi bocah desa. Jamus durung bali malah kepara dina iki Ngamarta dilungguhi karo ratu Sekti Mandraguna Prabu Dewadharma. Malah kepara Kresna kakangku Ratu Pri negara Ndrawati sing dadi kusine Pandhawa nganti dina iki urung ana tandha-tandha. Ha inggih. Ngamarta sik ketaman Pacoban. Gara-gara pagebluk dipun tambahi Kalimasada murca, Nata Ndrawati ugi boten ketingal ngayomi dhateng para Pandhawa. Mongko adat lupiya Nata Ndrawati menika boten nate kok lajeng nilaraken saha tega dhumateng para Pandhawa. Monggo kersanipun kados pundi? Ayo digoleki. Ayo Yayi, Koko Prabu Paduka wonten pundi? Tak waspadake ana wong bagus nitik saka tabete iki wong kang sabar daruna. Wayah dudu wayah, wanci dudu wanci kok mlaku iki ana apa? Aku golek marang pitulungan Penemban. Oh, golek pitulungan. Iya. Kowe iki sapa? Takon marang aku iki pendhita Klyang Kabur Kanginan, kandhang langit kekemul mega. Aku ora duwe panggonan. Yen kowe arep ngarani aku Begawan Padmanaba. Begawan Padmanaba. Iya. Banjur kowe sapa? Kowe sapa? Puntadewa. Aduh, temen. Lho, bareng aku nyebut Puntadewa kok kowe kok ngrangkul karo aku. Mongko aku iki kenal kowe ya ora. Puntadewa menika kula Penemban. Oh, kowe to. Yen ngono aku ora nguja ora jarak. Ya mung waton ngomong bae. Lah kok jebul jenengmu pancen Puntadewa. Arep menyang endi? Mboten badhe pundi-pundi. Lah yen ora ning endi-endi kok terus kaya wong lokro ki piye to? Inggih, kula sampun lokro. Kaya wong ora pengin urip, leres. Kula tiyang ingkang sampun mboten kepingin nyawang soroting srengenge. Mboten kepingin malih ngraosaken wong dami kinukus. Oh, lah wong-wong lara goleke obat iki wong waras wiris kok malah sambat kepingin mati iki karepe apa? Mboten wonten ginanipun kula gesang wonten Madyapada menawi pengayoman kula sampun mboten tresna kaliyan kula. Jimat
jimat Kalimasada sampun ical ngamarta ketaman goro-goro. Sesemban kula pengayoman kula Narendra Ndrawati ugi ketingalipun sampun boten tresna kaliyan para Pandhawa. Kaka Prabu Sri Bathara Kresna Paduka wonten pundi Kaka Prabu? Sedengipun Pandhawa ketaman Rudrah kados mekaten Paduka Tegel Mentala. Penemban keparenga Paduka mejahi dumateng Puntadewa. Kayi Bloko mawon. Bloko. Inggih dos pundi? Niki wau jenengan jane rak mun ngerti to niki wau kula. Inggih, kok niteni? Mboten wonten jamak limrahipun pendhita kok wangi menika mboten wonten kok Prabu. Wong pendhita kok sandanganipun merabot. Upama lali wujude ora bakal lali ambune. Nembe kemawon ambetipun tanasanes Wong Kaka Prabu Ndrawati Sri Bathara Kresna. Yayi, sampun ngantos ngersah ngersula mboten ateges ngraka menika Tegel Mentala dhateng Pandhawa menika babar pisan mboten. Mre Paduka mboten Tegel Mentala kenging menapa? Paduka nilaraken dhateng tanggel jawab mongko Paduka menika sagah minangka kusiripun para Pandhawa. Pandhawa nedheng ketaman Rudrah Ngamarta ketaman welaking jagat jimat Kalimasada murca saking praja Ngamarta. Namung Paduka Jengkaka Prabu gegaran gondelaning para Pandhawa. Dene Paduka malah tindak ketingalipun sampun boten mailu dhateng penandhangipun para Pandhawa. Ampun ngendika mekaten to. Kula mangertos para Pandhawa ketaman Ruhara negari Ngamarta kencatan jimat Kalimasada. Wasana Paduka Yayi Prabu tuwin kadang kula para Pandhawa tindak saking Ngamarta suwung. Nanging mugi dados ning kawuningan Yayi bilih Kang Raka murca saking Ndrawati mboten kok tindak nglangke menika mboten. Rikala semanten Paduka Yayi Prabu sampun nate paring dawuh menapa kinten-kinten saged negari Ngamarta pulih kados wingi uni. Teman Kang Raka ugi matur wonten ngarsa Paduka bilih sedaya menika gumantung saking pangestining pangudi. Namung jalma pinilih ingkang saged ngraosaken endah ingkang dipun simpen sajroning kasusahan. Yayi, sak mangke kula wujudaken. Kula badhe mujudaken menapa ingkang dados atur kula dhateng Paduka Yayi Prabu Puntadewa. Menapa Kaka Prabu? Mliginipun Kang Raka nembe kemawon nindakaken tapa brata wasana Kang Raka nampi inggih menika wangsiting Jawata. Wahyu katentreman ingkang dinten mangke kedah mandhap wonten jagat dados lantaran mandhapipun wahyu katentreman lumantar Kang Raka Indrawati Yayi. Inggih namung Paduka Yayi Punta ingkang menang kagungan wahyu katentreman Yayi Prabu. Ngaturaken gunging panuwun Kaka Prabu nanging menapa kula saged saha kiyat nampi dhateng wahyuning katentreman Yayi. Paduka menungsa pinilih setunggalipun titah ingkang kagungan ludira werna seta namung Paduka lila ing bondo legawa ing pati. Monggo katuran patrap semedi wahyu katentreman katuran nampi Yayi.
ngaturaken gung panuwun Koko Prabu Kresna. Paduka sampun kasdu minangka lantaran mandhapipun wahyu katentreman dhumateng ri paduka kula pun Puntadewa. Dayanipun wahyu katentreman kala wau saged mahanani dhateng tentreming jagat negari Ngamarta. Ingkang sekawit ketaman ruhara ingkang ketaman gonjang ganjing wewelah ing jagat nuli badhe waluya jati kateman nirmala. Para kawula Ngamarta saged gesang kanthi mulya lair mewah batinipun. Semanten ugi para amungkisma, para dagang, candhak kulak dol tinukulan sanes-sanesipun saged makarya, makarti kanthi pikantuk kasil ingkang saged mahanani mulya lair mewah batin. Inggih Koko Prabu ngaturaken panuwun. Dene perkawis wayu katentreman sampun saged kula regem. Mahanane tentreming negari Ngamarta. Nanging menapa jimat Kalimasada saged kundur wonten Ngamarta Koko Prabu? Yayi. Menika mau kok ngantos kedarang-darang paduka Yayi Punta, Yayi Werkudara, Yayi Janaka menika wonten menapa? Ngamarta suwung dinten mangke kalebetan mengsah Narendra saking negari Ngawau Langit Prabu Dewa Darma. Menawi paduka kawon limprah Lah Werkudara Janaka ngantos kalah pendak-pendak badhe ngajab ngancat sakluhuring tenggak dawah kalenggak Koko Prabu. Oh ngono, inggih. Menawi ajeng dipun ngancam sakluhuring tenggak para Pandhawa dawah kalenggak tanpa daya. Lah kok ora ngerti? Menapa kinten-kinten para Pandhawa menika mboten apal? Ratu Seti Mandraguna menika tartamtu mboten baen-baen, Yayi. Wong perang ora kudu nganggo akal nindakake kanthi srana akal. Keparengipun kados pundi? Mang sembah kaping 3. Inggih. Kowe Puntadewa aku ngerti. Pandhawa wis padha nglumpuk manut tugel gulumu. Sembah kula katur. Sembah kula katur, sembah kula katur. Wah, salah. Sinembah kanthi srana cipta. Ilang wujute Prabu Dewa Darma jelek. Salin slaga ganti rupa. Jamus Kalimasada. Jebul Prabu Dewa Darma menika sesingonipun Jamus Kalimasada sinuwun Kakang Semar iya. Mula kok sektine ora ilok-ilok. Nuwun sewu konduripun jimat Kalimasada kok kula tingali raga handika sinuwun katon mencorong guayanipun biru maya-maya. Pangestune Kakang Semar katemben ingsun antuk wahyuning katentreman merga saka lantarane Koko Prabu Sri Bathara Kresna Kakang. Ngaten? Iya Kakang. Wahyu katentreman dadi srana nambani rengkaning praja Ngamarta ingkang nedheng taman pagebluk Mayangkara pulih dados negari ingkang gemari Palajinawi karta tata tentrem tur raharja. Iya Kakang. Lah Jamus Kalimasada niku kitab sucining Pandhawa. Niku gondelaning urip perintahing agama, corekan isining tulis
perintah saking Gusti supados menungsa slamet urip ing donya teka akhirat niki pun trep mun jangkep yen menungsane eling karo ajaran agama nindakaken dhateng perintahing Gusti lumantar agama miwah kapercayan ingkang rinasuk inggih menika pun jamus kalimasada menika ambawani negari Ngamarta badhe ayem tentrem gitu yen pangarsane bener tumindak tanduke utama bakal nyrambahi dhateng para kawula lajeng ugi badhe anjalani negari Ngamarta menika subur makmur gemaripah lojinawi karta tata tentrem turut raharja ya subur lemahe ya mulya kawulane diadohke cobaan lan sambekalane ning ya tetep kudu tansah eling marang panembah nyaketke urip karo sing gawe urip lumantar kitab suci agama utawi kapercayan ingkang dipun yakini Kakang Semar iya monggo samangke kula dherekaken kundur negari Ngamarta monggo katuran lenggahe melih ndara nakula sedewa kang sekawit sowan wonten ing pertapan Saptawarga ugi sampun kundur manunggal tetunggalan kaliyan para Pandhawa semanten ugi anak-anak Pandhawa Raden Setyaki Anoman Antasena ugi sampun pulih sampun kundur wonten kasatriyanipun piyambak-piyambak monggo sampun kadaluwarsa ayo Kakang Ndara Werkudara nika durna kok ngamuk nika pripun? Werkudara. Apa aku arep njaluk? Njaluk apa? Wahyu Cakraningrat. Njaluk wahyu Cakraningrat. Kowe nembe melek. Nembe tangi turu. Kok ngerti? Kowe ra nyimak lakone sewengi iki. Ora. Aku njaluk wahyu Cakraningrat. Iki lakone wahyu katentreman. Masa? Mau krungu kok wahyu ratu wahyu Cakraningrat. Dudu nglindur ngimpi kowe. Berarti aku salah alamat. Iya, ya wis aku tak bali. Wow, salah alamat. Werkudara Jayadrata Ngamarta kudu rembug bubuk dupak bongko
Ndara Puntadewa. Apa Kakang nika sampun paripurna? Kula nderek bingah ngamarta sasampunipun pikantuk pacoban samangke sampun minggah derajatipun. Lumantar payu katentreman ngamarta dados ayem tentrem lumantar jamus kalimasada. Piyai ngamarta samangke sangsaya tekun oleh ngibadah anut dhateng agama miwah kapercayan ingkang dipun rasuk pribadi piyambak-piyambak. Iya Kakang, kanthi lampar menika saged numusi dhateng laladan ing laladan desa Sinango Prendeng. Kecamatan Kajen Kabupaten Pekalongan menika sageta sak rampungipun ringgitan kanthi adicara sedekah bumi ngluhuraken saha nguri-uri dhateng budaya warisaning para leluhur. Masyarakat Sinango Prendeng minggahipun Ibu Kepala Desa sak perangkatipun sak panitianipun satemah pikantuk barokah manfaat saking Gusti Kang Karya Jagat gemaripah lojinawi karta tata tentrem tur raharja amin Allahumma ya robbal sing dadi pemimpin sak masyarakatipun aja lali nek pun uripe kepenak tetep kudu eling kali sing kagungan gesang la aja nganti lali marang sangkan paran aja lali marang sejatining urip saka sapa yen urip arep ngopo sok yen mati baline arep menyang sapa menika nginggahaken inggih menika kualitas urip jinuwun Kakang Semar iya menapa ingkang kumlip ingkang rumangkang kutu-kutu walangartaga godhong garing niku nek dawah tanpa dipalilah kali sing duwe jagat niku mboten kelampahan napa malih kok uripe menungsa wayang saupamane menungsa menika wonten ingkang nglakokaken inggih menika Sang Maha Dalang Gusti Kang Karya Jagat. Nuwun menawi kathah klentak-klenturipun atur anggen kula leladi wonten jagating pakliran kula nyuwun pangapunten. Duka ingkang kula jarak menapa ingkang boten kula jarak kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Sak pengker kula mugi-mugi berkah sing nanggap, berkah sing ditanggap tuwin berkah ingkang mirsani tanggapan ngantos tancep gayon. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.